kaca. Dasar Keparanyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti karo aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak D Puntadewa. Lho kok ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Moko biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak D Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak D Darmakusuma. Iya. Pandhawa ning ndi? Tok pangan po? Ora doyan. Ha ning ndi?